Glogok njaran. 6. Kontenmu ki didelok cah cilik. Wis bolak-balik tak omongi. Kok cah cilik iso ndelok kontenku iki lho? Apa mau cekli HP-mu? Seharusnya iki cah cilik iki ya duwe HP dhewe dengan email anak-anak di bawah umur. Leleke cah cilik ya to. Mau cekli HP-mu. Mau cekli HP-mu. Dengan email dewasa ya jelas iso ndelok sainem. Sing enggak ndek utek iki aku, apa ndasmu, Cuk? Nang kene iki lho hiburan. Tuhan, Cuk, glogok njaranoke. Iso cah cilik iso ndelok kontenku iki lho ora kaya emake goblok kaya ndasmu nunggu iki yo ora iso ndelok to, Cuk. Rumah saku sing jane iki sing goblok aku apa kowe? Lek cah cilik iku ceklono HP, gawe no email di bawah umur engko sing muncul iku YouTube anak-anak. Kontene bocah-bocah. Nang FB, nang TikTok, nang kabeh sama aja. Lha anakmu bayi umur 10 tahun mau gene email dewasa ya jelas no, Cuk. Iso muncul konten dewasa. Setiap aplikasi YouTube, FB, TikTok, Instagram itu sama, ada pembatasan usia. Ora kaya cangkemmu angger komen sembarangan. Cetok aku tak deplok cangkemmu. Dadi menungso kok goblok. Sekolah pura kowe. Sekolah pura, Cuk. Sekolah pura iki. Kok goblok. Sekolah bayar kontol yang kowe kuwi. Goblok.